hanggenggeng lampahnya sekaradining pawiwahan lenggih kang wis purna paripurna miwan sampurna denira ngedi sarira hangat dibusana alon-lon-lonan denira lumampah ririh ruruh keladuk memanuhara kawuryan sumara tangemo praba hangeku wong kadidene kluwung lenggih mangkono sekaradining pawiwahan lenggih wong ayu Alfalasta Aryanda pinardawa ing kamulyan lampah nyawa ayu nenggih titisaken cucuk lampah kang lumaksana ing ayun hanaliti mungguh para-para werda miwah kadanganem kang sawe gandherekaken pamboyong ing sekaradining pawiwahan temanten putri nenggih kebak ing raos pangati-atitan karasa lampah nyawa ngayu kadherekake sang cucu ing laku wis miyak warana manjing madyaning sasana wisuda kama mangkono dope wis prapting unggan kang tinuju daya-daya wong ayu tan kanton Rama saha ibu Ki aja mangkah lon-lonan minggah pepanggongan mangkono ing Jepara Ki arsa pratitisake diri pinarak tandha kalamun wong ayu sawe gangran tumrapaning wong bagus temanten jalu
mayang payu klebu dewa daru jaya daru keparang ingkang kangge samangka ingkang sawega inggih ingkang kakung mapan manten kakung ingkang putri dereke manten putri Babu, alo babu. Ampian kaya wong jala, krubuten kaya menjangan mati. Ora-orane yen diwuruji tinggal gelanggang colong mlayu. Para kaki tumeling akasa sambanto marang wong tuwa lanang tumungkul ing pratiwi sambanto marang wong tuwa wadon janji ora ilang kewayanganku kekejero kaya manuk branjangan kopat kapinto kaya butute ula tapak angin kuwi yo mangko tetepmu cendhek gedhemu cilik mung tujune sinung swara becik Sura Sudira suwuh brasta teka polah Darmastuti
sapa sing mari cidra ing kono wahyune bakal sirna. Kece paling kece sadang setan paling kobra Patih Suwanda lelabuhan nipun kang ginelung triprakara guna kaya urune kang tenan tapi nuhoni trahu berkenjang pak pong buk bolong di negara wong kali pepe ngidul liline. He para dewa kabeh padha rohani lho. Mula ora ana jeneng kalamut donya hawane panas. Para pejabat padha usrek le gawe tatanan dhewe-dhewe. Geger matumpo-tumpo padha-padha agama padha tumbuk bentus. Geger perkara ijazah palsu. Pengadilan hukum kang ora waradin lan ora mandeg sak nggon-nggon. Apa to sebabe kang kaya mengkono malah iki kepara ana?
pajek-pajek bakal diluru temeka desa-desa. Temeka ngomah-ngomah. Kendaraan sing ora pajek bakal diluru marang para pejabat. Bondo negara wis akeh ning pejabat rumangsa kurang syukur anane mung kurang. Kanthi cara gedhekake pajek sing tanpa pitungan ora urung mung para kawula sing bakal nampa katandang. Bojo-bojo sing rong sasi ora mori bojone dibalekke karo negara. Kulon dhewe kuwi contone. Negara sing usrek ora bakal bisa mari lamun tarana manunggaling pejabat marang para kawula. Negara kudu diruwat. Ning sanadyan to mengkono sak bejo-bejane wong lali, isih bejo wong sing eling lan waspada. Mula he para menungsa padha eling lan padha tobat. Para dewa tumeninggal paringa katentreman utamane kunjuk pamengku gati. Bapak Supardi, Ibu Sri Lestari. Anggone bakal ngadani mboyong Sekar Cepaka Mulya Margiya putra putri mula kang mengkono Bathara Kumajaya Kamarati. Tumeninggal tumuraning Marcapada paringa wahyu jodho tumrap Rara Ayu Anis Ariska putut Prabowo. Dadi keluarga sing berkah barokah. Keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan istiqomah. Ulun pepuja gandeng iki entuk tangga kanggo ndungkap wanci supaya bisa kasembadan. Saka kayiwangan ulun puja kunjuk Bapak Supardi sekalian muga-muga tansah pinarengna panjang yuswane berkah rejekine kuwatna mamong putra wayahe. Ayo para dewa wis padha wareg jatah rokok wis komplit. Waton lanang cekelana gaman brongkatkin Pramakarti bareng para dewa. Yo, yo, yo. Yo.
Mbah Temu sampun tak caosi pamundutan panjenengan. Nggih, mugi saged damel Sukarna. Panyuwunku aja nganti lali anggonira mangun bale wisma pesen ning ya muga-muga mudeng kagem temanten. iya muga nuwun sewu basa Jawa ki angel dicerna Lah nggih. nek ra kulinane Nek ra kulino sing mayar ku basa Indonesia. Indonesia. Bahasa Persatuan. Ya. atut runtut saklorone adohna tukar padu tansah eling sabar ing ngati Swantene jane cek jos tenan. sing apik iki nggone Satria Son Boten, ya loro-lorone apik kok. Loro-lorone nggih apik. Dadi nyambut gawe niku nek kabeh saling mendukung mesti apik. iya. Nyon sewu. Iki campur sarene apik, sone kurang pati kepenak ku ya ora dadi apik. Iya. Sone apik terus campur sarene apik, ngarep ora pati apik ya Lah. kurang. Oh, iya. Campur sarine Dadi- apik, sone apik, MC-ne ala, ya dadi ala. sampeyan Delalah aku kebagian sing rada apik. Rada. Rada e. kuat nampa panandang tan gampang amukto Nenonanu. dadi tepa tulodo urip ira mikunani mring sesami ayu ayu pinang giyo langgamipun minangkani dawuh Nggih. lek ku mau Mari kangen. mari Mari kangen. Ya. nggih monggo Lek bodong wau. Lek potong. sampeyan ya melu-melu ngono nek aku Lah sinten lah? aku jenenge ya laline kok Lek Ngadiono. Ngadiono. Nah. iki karo lek ku kabeh iki lenggahene Kalimantan kono Oh, Kalimantan. Kalimantan. Iki mumpung kondur ya di ora cedhaki disugoto nganggo lagu cedhaki. Mbak Endah hawane bar nyedak wae. Ya. Anu Pak Lurah kasuhan foto kalian Ibu. Monggo.